kerjakno ki. Nduk, Ul. Ya, Bu. Ya, Bu. Lah wong ki ana tugas kok ora mbok kerjakno ki. Wis wengi lho, lidah dikerjakno. Nggih, Bu, mangke. Saiki engko silak keturun engko ki. Bu, kula tak dhereyen. Iya, lindang maem kono. Engko terus dikerjakno neh tugase. Nggih, Bu. Lah Bu sampun der napa dereng? Aku wis maem. Kono maem dhewe kowe. Oh, nggih pun, Bu. Kula tak mampi ambek. Ya, engko terus ki ya tugase dikerjakno neh. Nggih.